Pancine awake dhewe jedul gara-gara Kang Gareng. Adate iki awake dhewe iki nek jedul iki paling ora setengah loro, paling telat jam loro. Lah kok iki meh jam 3 ki terus ayo karang ya minangkani pamundutan. Sore mau wis tak aturke to. Nek le lekas utawa ndodho kotak ki kepara wengi. Terus limbukane mongko pirang-pirang requeste mongko ya do nyawer nek ora dipinangkani mengko ndak gelo penggalihe tur ana pamundutan rehnen sing taun wingi-wingi iki le tancep kayon utawa le bubar kuwi jam 4 iki ana pamundutan le tancep kayon utawa le bubar mengko jam 5. Wah kok wo piye? Ayo ngono-ngono ki rak ya pan nggawa papan. Wong awak dhewe iki bubar jam 3 ya wis biasa, bubar ngarepe adan ya dasare wis kulino. Mula ya sak tunda sak bilik-bilik empan nggawa papan sing ngersake sapa ning daerahe sapa. Betul. Kaya nek nang Wonosobo kae ya ngono ya terus. Ha iya. Wonosobo kae rong dina rong bengi awan lekase bar luhur rampung kudu ngarepe adan magrib. Leran sedhela, pijet-pijetan sedhela, ngaso sedhela, mangkat meneh. Jam 10 dada kotak, rampunge kepara jam 5 seprapat malah kepara setengah 6. Nek ora ngono dadi protes karo warga sing lenggah ning Wonosobo kono. Wah iya ya. Mula ya tak benerke kaya kowe iki truk. Piye? Seneng aku. Lah piye? Kowe iki nek nyambut gawe iki ora mikir ana sing nonton apa ora. Lehmu metruk malah mempeng ngono kuwi. Ayo sing jenenge wong saguh ki ya kudu gupuh, kudu tuwajuh. Aku ki tenan kok, Gong, Kreng. Anggere semune saguh metruk ngono wis ora mikir ana sing mresani apa ora. Pokoke upama sing mresani iki 3 tak anggap penonton iki 1000. Dadi leh ku metruk ya tetep tenanan ora tau sembrono. Lho deloken to, leh ku metruk lak malah tuwajuh to. Oh iya ya. Aning arep ngono piye? Iki ketoke ora do mresani ning daleme dhewe-dhewe iki do mirengke. Kok kowe ngerti wae lah aku mau ki sore mau ki jalan-jalan terke karo Mas Kaca ning nggon-nggon kae nggon lapak sing penjual-penjual kae. Wah, neng kono aku mau neng nggone Mas Kaca mongko adoh banget. Wah, jebul suarane sing ngasta siang wingi sapa Mas Kezwan iki. Wah, suarane gandang tenan tekan kono. Wah, kasuluke ciri khas pasekan kae. Heeh, wah, jan cetha banget kadi kono gandang banget. Mau sing sepuh-sepuh ya do ngumpul neng kono. Do ngopo? Do rasan-rasan, wah sing ngasta siang jebolane ya apik tenan. Ning ya wis awan wae pokoke. Ayo upamane lho, upamane sesuk sing dikersake iki panjenengane Mas Kezwan dikersake mayang bengi awak dhewe ya ora apa-apa, nyengkuyung. Nyengkuyung. Ngono kuwi jenengane wong nyambut gawe lahir batin ku ngono kuwi. Aku ki ya seneng kok. Seneng piye? Nek adik-adikku, anak-anakku do laris mayang kaya adikku Mas Wondo, Mas Wahyu. Terus lan liya-liyane do laris mayang kaya Pak Kezwan ku seneng bombong sing taun upama. Seneng meneh kaya awak dhewe iki bombong dene isih padha gunake apa sing dadi gaweanku. Tegese ya gaweanku lesok lembur-lembur ngetik naskah ki nek do dienggo ki wong tuwa ki rasane bombong lho. Lah terus aku lahir batin ora mikir apa to kepiye to. Artu kok kira-kok kaya to. Kaya sing rebab sing ngasta siang kae nek dong mayang ki sok nganggo naskahku. Om, sesuk rokoke gampang aku rasa tuku rokoke tok tuku rokok aku wis kuat tuku rokok dhewe. Wah iya ya. Padake aku ora nyemak wingi rong dina rong bengi ning Wonosobo ki, rong bengi nganggo naskahku, sing awan ya nganggo naskahku. Aku ki nyemake padake. Dan ing wong tuwa ngene iki bombong, tegese leh ku nyambut gawe sok lembur-lembur ki tegese piguna kanggo anak-anakku, kanggo adik-adikku demi pementasan yang sukses dan kedepannya ki iso hanjayeng bawana ngono. Wah iya.
Klebu sing ngendang barang kuwi ya iya padake aku ora nyemak wingi. Lakon apa kae babat alas wana marta kok babat mentauk. Kae ya nganggo naskahku sak janturane sak jejere. Welah, uripku ki pokoke tak nggo sedekah kok uripku ki. Ha iya. Welah apik. Ha iya. Wis kono do nggunen. Nek perlu do larisa, aku wong tuwa isane mung ngeploki. Heeh. Wah, ya nyenengke wae iya kok ya. Mula aku ki tenan gading kae, heeh. Ora kok ngilang-ilangke aku wit sepisanan do dikritik nuwun sewu. Yen awal-awale putuku gading kae mayang kae, leda sing do lumantar live streaming kae leda ngechat do sak geleme dhewe. Dalang kok bisu. Lah pi jaman semono awal-awale mayang ki tak ya lumrah to nek ora iso omong ki ming perang wae ora omong-omong wae. Ana sing ngecek dalang kok bisu. Kemrapa aku terus kemrapa aku. Lah terus ngopo? Neng omah aku ngulir budi. Ngopo? Gaweke naskah anakku gading. Bagi binage tak gaweke tantang-tantang tak gaweke lho kepiye? Nganti saiki wis selanya saiki wis payu diundang dhewe. Wong tuwa ki buang-buang ngono lho. Oh iya ya. Kandhani kok. Aning saiki kok lehmu gawe naskah kok rada suda. Lah ya wong tuwa ki kesibukane werna-werna kok ya. Ha iya, heeh. Ha iya, heeh. Truk ngapa? Sing sawetara lenggah isih ana, sing sepuh-sepuh. Ha iya. Sore mau wis diaturake lelagon sing gayeng gumarenggeng. Heeh. Saiki ngaturi sing klasik-klasik. Karepmu ayo wong tuwa kaya aku ya ngaturke jineman. Oh, ha iya. Sapa? Aku mau sore mau wis gumun karo panjenengane Mbak Genta. Kok Genta jare Gentari? Asline iki jenenge Genta. Ning ben wangun ben kaya wanita tulen terus diganti Gentari. Oh, ngono to sejare. Sing penting ora gentayangan. Heeh. Heeh. Kowe arep ngaturke apa Mbak Gentari? Wah, kae iki aku sok nyimak neng YouTube iki joget ya luwes. Klasik yo apik wah jan. Aku tak kepengin panjenengane nglasik jineman. Ya, jinemane apa? Jinemane mari kangen. Ular kambang. Ular kambang awan mau wis dienggo ngerol. Ganti mari kangen. Ayo, kaya ngapa panjenengan Mbak Gentari? Lalu mangsa jadi panggo papan sak tudo-tudo sak bilik-bilik cangkemmu yo meneng wae gong kowe. Saiki genti rangkep, lah nggon rangkep ngene iki tok keneske ora apa-apa, sing kemayu ora apa-apa, nganggo mendesah ora apa-apa. Ya, kaya apa? Gentari. Yo gentenan kowe truk ya. Aku kok kepengin apa? Bakso. Kowe iki aneh-aneh ora ana sambung rapete, kepengin nembang. Ayo kepengin nembang mosok ya kepengin bakso iki aneh. Aneh-aneh wae. Aku kepengin kaelo wae ning mengko nggon wirama gembyakan diwenehi kur. Apa ya isla? Asline pancen mengkono kuwi ning awak dhewe ketoke durung tau nggarap. Ketoke mbiyen Mbak Ayu wis tau ngirim ning grup kuwi kure sing kepiye? Mengko ben digarap karo kanca-kanca. Ya ora apa-apa, ngiras pantes latihan. Ha iya awak dhewe iki wektune dienggo latihan ketemu karo kanca wis angel nek latihan mergo do duwe kesibukan dhewe-dhewe. Dadi latihan ning panggung sisan ngene iki ora apa-apa. Sambil menyelam minum anu ya terus ya. Heeh. Tak celukane mengko wancine nggon wirama siji kuwi dikurke ora apa-apa. Kae lo kae pertemuan ya nyatane digarap nang kene dadakan ya diadi kandhani ya kanca-kanca ki gumunku ngene iki lho rasa dadak anggo pertemuan nek ana materi anyar cukup dicatetke fotokopi terus diwaca ning nggon transit neng panggung wis dadi elok tenan kok. Mongko lagu kae lho iki
Mengku Pitutur merga iki ngajab kerukunan utawa tentang persatuan. Wah ya cocok menawi isih ana meneh lelagon sing Mengku Pitutur terus ya ana meneh. Merga iki ngadani saparan utawa merti dusun pangajape merti dusun utawa saparan kuwi boyong Mbok Sri diwaning buga saka repat kepanasan diboyong ning Gupit Mandragini utawa diboyong ning dusun Prampelan Adipura Kaliangkrik. Mula boyong Mbok Sri diwaning buga pamriye para among tani para-para sing padha lenggah ning kene kabeh padha diparingi lancar nggone makarya sing olah tetanen ya padha wekel pangolahan tetanen besok wancine panene ya tuwuh matikel-tikel cocok mula diaturake lelagon kok ewa aku panene sesuk panen sing padha among tani ana ing Prampelan Adipura kene sesuk panene tuwuh matikel-tikel nek wis tuwuh matikel-tikel terus disimpen nang nggon lumbung desa protani padha makarya ayo pancen ya ana gandeng cenenge ana sambung rapete ya truk kandhani ya anggere suni boyong Mbok Sri panene dadi sesuk panene kadang-kadang Prampelan tuwuh matikel-tikel gandeng turah terus disimpen nang lumbung terus nggone nunggu kaya iki mau terus disasmitane nganggo kothekan nggone nunggu iki gandeng ibu-ibu iki saking senenge nggone nunggu lumbung iki nganti terus padha seneng-seneng karo gejok lesung mula terus ana tetembangan lesung jumengklung srumi balimbalan ngene iki mancing karo aku lah piye lesung jumengglung kok suwuke caleng mogok iya ning ya kowe kudu isa gandeng cenengke utawa ana sambung rapete karo tembang-tembange Petruk siap ora anggonane ora Petruk iki mau iki mau wis boyong Mbok Sri to ben pamrih para among tani iki panene tuwa matikel-tikel terus nek tikel-tikel terus disimpen nang anu to lumbung to terus sing do nunggu ibu-ibu do gojek lesung gejok lesung kok gojek lesung lah mula terus sing bapak-bapak ora let suwe gandeng panene dadi nyeraki saparan terus padha rapat besar ngadani saparan nek wis saparan ki tumapake gawe terus para pepundelan sanak kadang warga Prampelan kene terus padha ngumpul padha nek cara nggon aku kebungan mbok menawa nek cara kene genduri ya tahlilan ya ngadani panuwunan sing disuwun sing dipuji muga-muga dusun Prampelan kene tansah bener kan Gusti mula terus diaturake mau rapate penentuan saparan wis gumathok wis dadi rembuge mengkari ngadani mula terus di anane kepungan utawa kenduri tahlilan nyuwun ana ngersane Gusti Ingkang Maha Agung kabeh ben pinaringan lancar mula sawise ngadani panuwunan kepungan utawa kenduri bersama kuwi mau doa bersama sing dikekudang kuwi sing dikudang-kudang kuwi putra-putra sing sekolah ya padha pinter sekolahe padha bangun miturut karo wong tuane migunani tumrape bebaran agung sing padha makarya tetanen ya padha wekel pangulahan tetanen sing padha dagang ya padha lancar sak kabeh gawe ning kantor ya mangkat slamet mulih ya slamet ngene iki mau kabeh dikekudang pamrih ben iso padha lancar sak kabehe wilujeng sak kabehe lah tempuking gawe saparan ngadani wayangan ayo cetha kuwi wayangane mapan nang kene iki mongko sing padha dodolan diwenehi nggon dhewe kejaba nonton wayang mesine ya do plesir sing adoh-adoh ya do rawuh nek cara nggone dhewe ya mudik ngono kae ngene iki padha karo nek kene iki dianggep lebaran wong nyatane aku mau nang nggone suwana nggone sapa-sapa nang daleme dhewe-dhewe iki sedo nyepake daharan werna-werna nganti tumek aku mangane apa-apa mula nang kene ya terus sing do rawuh akeh
do arep mresani sing padha dodolan mula terus diaturake lelagon warung pojok. Yo. Gua kendang. Parangene iki sing dodolan pirang-pirang, sing rawuh ya pirang-pirang. Nganti parkire ya pirang-pirang ngene iki rak terus tegese prampelan ya oleh pemasukan saka parkir ngono kuwi mau. Ha iya, aku pancen ya gumun tenan kaya karo guyub rukune prampelan kene iki. Heeh, ya nom ya sepuh ya sing anak-anak kabeh padha guyub rukun bandha rompol gotong royong mrih majuning dusun prampelan. Ha iya. Mula sing jenengane rukun ki pancen gaman sing paling ampuh, watone aja nganti ana salah sawijine sing rewel. Wah iya, mula kabeh kudu kompak. Dadi aja nganti ana salah sawijining sing rewel. Nek rewel mengko ndak ngregon-ngregone mula terus diaturake nang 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 long nang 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 dadine apik. Ha iya. Ha terus iki aku arep gawe lagu sing pungkasan, heeh. Sing kira-kira suwuke apa kuwi dibablaske apa? Neng anu sempak kok sempak ngawur wae. Apa iso wae kanca-kanca ki ambek arep garap apa ta wis. Garap rock kowe apik kok kanca-kanca. Ha iya, heeh. Ayo. Coba. Aja kok menggarap jeron rock kowe apik kok. Apa? Maksude jeron rock iki sing ana kathok cekak ngono lho. Ha iya, heeh. Ayo mikir iki. Kira-kira golek lagu dangdut, heeh. Ning kodae kanggepe apa? Maksude iki suweke bablaske ning sampak. Ya mesti iso wae mingkari penggarape. Riresado pawonuting ranu
Dresing karsanira dening kanyut ungut manise lingira Gusti mlegegeg ugeg sadulita mel pripun Gus kok malah mendel niku pripun mongko jarine ndika ajeng ngesti kanthi teken lan tekun pangidepe murih kasembadaning sedya murih enggal saged kadunungan Wahyu Pulung Ratu peranganing Wahyu Trimanggala Den Kakang Semar kula kaya mangu-mangu jroning rasaku nggonku bakal nyadang tumurning kanugrahan Kakang lah kok ngaten mongko manut petangan kula niki wahyune pun badhe mandhap lho Den mengkono Kakang aku kudu piye Kakang Semar Den laku pepesthen kodrat tumrap wijining titah menika boten saged dipun gagapi lan angel ginarayang lan sampean kudu eling Gus yen sakniki para kawula niku mung butuhake pengayoman mula benjang nggih Den yen sampeyan isih netepi jiwaning pengayom yen Ndara Janaka pun kasembadan kenggonan wahyu ampun terus gedhekke gendung Den najan sak dhuwur-dhuwuring pangkat niku pengayomaning kawula nanging isih kalah karo wong suci merga yen ratu pengayom lan nayaka niku mung kuwasa kendel lan pinter nanging mung diajeni ing wewengkone mawon ning nek wong suci niku yen wong suci niku tetep dipundi-pundi wonten sadengah papan niku Den Ndara Arjuna iya Kakang titis temen pengendikamu Kakang lha nggih ucap kula niki wau manggigaran sakniki sampeyan mang lumampah nurut sungapaning benahe menika lan ampun kesupen mahas ing asepi sinartan meminta sih nugrahaning Bathara mugi-mugi wahyu utawi kanugrahan cepak wonten salira jengandika Ndara Arjuna palukon lakuning lekas lo kita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu hai wohanat tanagolong biar padang trawangan dupi aku nampa pengendikane Kakang Badranaya tak suwun pamujimu Kakang lan Kakang Semaraja aduh-aduh saka aku Kakang kula wonten mriki kemawon merga wahyu niku nek didoi bakale mlayu tekse nek sampean saya aduh kalih panembah sampean ya ditebi kalih kanugrahan ning yen sampean saya caket panembah wahyune nggih saya nyaketipun sakniki mang tindak nurut sungapaning benahe menika sinartan puja-puji rahayu kanthi rasa anteping tekad peninging pikir kang sarta kandel kumandeling kapercayan mugi kasembadan ingkang ginayuh Den Ndara Arjuna pun mang tindak riyen
Pripun to jane kersane kakek niku? Lah kok Ndara Janaka supaya diaturi tindak dhewe gek kakekne malah jejogetan mawon mboten gek nututi. Nggih, Pak. Ndara Janaka ampun ditegake. Mbok wis terus mbok ben mangkat dhewe Ndara Janaka saiki cethil kok saiki. Ora kaya mbiyen, mbiyen tak langlung rokok. Awang ya saiki sing dipikir ki werna-werna kaya Ndara Janaka ki. Mulane aku saiki wis ora tau melu rombongane Ndara Janaka saiki aku. Biyen ngono dili-dili ngono mampir jajan saiki ora terus. Ayo. Ning kala mangsane ngono ya pancen ya mbok menawa Ndara Janaka saiki pancen lagi cetil-cetile saiki. Wong budaya werna-werna terus. Ah iya, heeh. Jane kersane bapak niku pripun? Nala Gareng Pitruk apa dini Bagong kowe wong telu iki mengko pancen tak gawe aja nderekke Ndara Janaka. Lah kersane pripun? Iki aku arep andum gawe karo kowe kabeh. Kowe bocah telu iki mengko arep tak dadekke siji. Kowe cah telu mangkato ning Ngastina. Kon mangkat nang Ngastina reng, mangkat nang Ngastina lak wigatine nek wis tekan Ngastina iki mengko golek ana unggihane Kanjeng Ratu Banowati. Reka dayanen supaya Banowati iki bisa metu saka pura. Ning wanti-wanti welingku kowe aja nganti padha wani ngenggo salirane Dewi Banowati. Sebab nek kowe nganti ngenggo bakal ana daya pangaribawa lan gedhe walate, ngerti? Lah nggih, wong karone wong dapure krokot sak kaya aku kok arep nyenggol Ndara Ayu Banowati. Kae gak sademokan urung gelem sak yuta kok urung karon gelem sak yuta kok. Wah iya. Sing penting kowe kudu bisa ngreka daya ben Dewi Banowati iso metu saka pura negara Ngastina. Nek wis iso metu mengko oyaken nganti tekan ngendi playune. Oh nggih. Ning nek upamane niki mangke konangan Kurawa, nggih Pak. Upama niki mangke konangan Kurawa mesti kula dipenlungi njur pripun. Aja semelang. Aja semelang supaya ora ngawestarani, supaya ora ngetaran. Kowe padha nena cipta wong telu bakal tak sabda. Iki mengko kowe bakal nyawiji, bakal tak sabda dadi apa iki mengko. Kene do nyerak rene. Lurah Semar Badranaya lamun wis ndumuk marang Kuncungira yekti ana parigawe. Dia meminta marang Dat kang ngurwing Dat kocap kaya ana pangariba kang mijil saka angganing Lurah Ismaya ana cahya gumana saya ageng pangaribawane. Ing kono cahya anutup Nala Gareng Petruk Sumawana Bagong.
saya dangu ical wujuding gareng petruk bakul jelek wenteh wujuding dipanggo sak gumuk gedene. Tak dadekke siji lan wis kelakon tak dadekke gajah. Terus piye? Kok ki awak dhewe kok iso dadi murungkel dadi siji ngene iki? Kae manuk ngendikane bapak awak dhewe dadekke gajah. Oh, dadi gajah. Ha seko manut dawuh bapak sing kepiye? Iki aku dadekke gajah, Pak. Iya. Lah terus kowe cah telu nganggo jeneng Gajah Benggala. Terus piye carane kowe njujuk nang Ngastina ning jujuka iki mengko ana ing Taman Keputren sing mapan ana ing negara Ngastina budidayanen supaya Banowati iki mengko bisa uwal saka pura negara Ngastina. Siap, Pak. Siap, Pak. Wis ayo gek mangkat perkara mengko rembug dirembug neng jaba sing baku iki mengko iso nggawa metu Ndarawayu Banowati. Wis kono ndang mangkata mangsa borong lehmu gawe reka daya. Ngono kuwi. Piye nek ngene iki wis dadi gajah ngene iki. Kaya bagiane dhewe-dhewe. Aku wis ning nggon awak. Aku wis ning nggon buntut. Kowe bagian nggon telalik karo bagian nggon cangkem. Duh, nek ngono aku dadi juru bicara. Ayo kowe kudu ning ngarep iki kudu iso gawe adu manis sing rembug. Piye carane ben leh menguman-uman karo Banowati iki mengko Banowati njur iso keplayu saka Taman Keputren kadileng-leng iki piye? Piye ya? Ah piye iso mikir ora wis gedhe tuwa kok. Gampang piye aja gampangke. Ndara Banowati ku rak sok clintutan karo Ndara Janaka to. Ambu. Apa kowe sok ngerti? Weh, aku ki sok dicritani ning sok diweling aja kandha-kandha ngono. Nah, terus wis mengko gampang, aku mengko sing gawe abang tak gawe biru, biru tak gawe abang ngono kae lho. Pokoke Ndara Banowati arep tak unek-unekke nek le Suwita utawa dadi garwane Sinun Prabu Duryudana kuwi ming tata gelar ning batine, heeh batine piye? Dilati tungkae Ndara Arjuna ngono kuwi. Oh